alat bantu. Kayak zaman klasik ini kerjaan ya. Gus videonya. Kayak klasik. Ya iya, aku dulu iki lho, malah kayak klasik banget. Anjir, makan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhbaro lan wis ngabarake sapa alaihi sholatu wassalamu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi ku tetep ing atase Kanjeng Nabi as-sholatu utawi tambahe rahmat takdim wassalamu lan keselamatan. Akhbaro maf'ul bihi annaman ing setuhune wong amila kang agawe sapa man lillahi krana Gusti Allah ala wifkil mutabaati ing atase nyocoki ngenut bureni li Rasulillahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana mongko ana apa sawabuhu apa ganjarane man iku alallahi ing atase Gusti Allah. Wa kana lan ana apa mungkola buhu apa nggon baline man iku ila ridwanillahi marang ridhone Gusti Allah wa jannatihi lan surgane Gusti Allah. Ora mung niku fi jiwarillahi kang tetep ing dalem sandinge Gusti Allah wa khiratihi lan pilihane Gusti Allah lan dadi pilihane Gusti Allah. Wa anaman lan setuhune wong kosoda kang nyejo sapa man ghairallahi ing liyane Gusti Allah wa amila lan agawe sapa man li ghairillahi krana liyane Gusti Allah kana mongko ana apa sawabuhu ganjarane man wa jazaa'uhu lan tegese pahalane man iku ing daman iku ana ing sandinge wong tasonnaa kang amrih agawe sapa lahu keduwe man waro'a lan ningali sapa lahu keduwe man mimman bayane saking wong la yamliku kang ora bisa miliki sapa man lahu keduwe mantasonna alahu waro alahu lahu keduwe mantasonna alahu waro alahu rujuke ten mriku lahu keduwe srete didele ten kene mantasonna alahu
waro'a lahu. Carane manane ngoten ben ora ditulis dawa-dawa. Nek ana seret nanggone kalimate berarti balike tertentu. Wala li nafsihi lan ora kedue awak dhewene man doron apane bahayane wala naf'an lan ora manfaate doron ing maf'ul bi berarti layam liku ing ya ta layam liku lahu ora miliki sapa man lahu kedue mantasona alahu waro alahu wala li nafsi lan ora kedue awak dhewene man yamliku doron ing melarati wala naf'an utawa doron ing bahayani wala naf'an lan ora ing manfaati wala mautan lan ora pati ora tegese ora bahayani pati ki mau wala hayatan lan ora urip wala nusuron lan ora apa nusur bangkit wala nusuron lan ora bangkit wala nusuron lan ora bangkit go dua sekian kita dua jari. Monggo sinten? Tiga witi. Bismillahirrahmanirrahim. Liyane kalian nempel. Wa akhbaro lan wis ngabarake tentang Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam ngabarake ing anaman satune wong amila kang agawe sapa man lillahi krana Gusti Allah ala wifkil mutabaati ing atase nyocoki ngenut bureni li rasulillahi marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana mongko ana apa sawabuhu ganjarane man iku alallahi tetep ing atase Gusti Allah wa kana lan ana apa mongko labuhu nggon baline siman iku ila ridwanillahi marang ridhone Gusti Allah wa jannatihi lan swargane Gusti Allah fi jiwarillahi kang tetep ing dalem sandinge Allah wa khiratihi lan dadi pilihane Gusti Allah wa annaman rasatune wong kosoda kang nejo sapa man ghairallahi ing saliyane Gusti Allah wa amila lan agawe sapa man li ghairillah krana saliyane Gusti Allah kana mangkono apa sawabuhu ganjarane man wa jazahu lan pahalane man iku indaman ing dalem sandinge wong tasonnaa kang amri agawe sapa lahu kedue man waroa lan ningali sapa lahu kedue man mimman bayane saking wong layam liku kang ora bisa miliki sapa lahu kedue man tasonnaa lahir waroa tasonna lahu waroa lahu orang miliki walau nafsi lan ora kedue awak dhewe man orang miliki doron ing bahayani atau melarati wala nafan lan manfaati wala mautan
lan ora ing kepaten maut mati wala hayatan lan ora uripan urip wala nusuron lan ora bangkit. Pondok nambah to. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh bahwasanya anaman amila lillahi ala wifqil mutabati li Rasulillah. Jadi gini. Jika kita melakukan segala sesuatu, man amila, melakukan segala sesuatu, niku lillah, diniati krana Gusti Allah. Kita melakukan apapun niatnya itu karena semata-mata untuk mencari ridhonya Allah. Ala wifqil mutabaati li Rasulillah, dengan mengikuti napa? Sunnah-sunnahnya Rasul. Jadi kita melakukan apapun diniati mencari ridho Allah dan diniati mengikuti apa yang dilakukan Rasulullah. Artinya yang kita lakukan adalah sebuah kebaikan. Jenengan dugi ngriki diniati lillah krana Gusti Allah. Karena Gusti Allah artinya wis bismillah sebagai rutinitas. Kalau saya tidak berangkat, wah engko rutinitasku bolong, padahal wis tak niati bismillah mencari ridhonya Allah dan mengikuti sunnahnya Rasul, itu tolabul ilmi. Kalau demikian kana sawabuhu ala Allah, pahalane niku ala Allah. Bahasa ala Allah niku napa tanggungane Gusti Allah. Jenenge tanggungane Gusti Allah niku jangan dipersempit. Nek Gusti Allah wasiat rahmatul kullasyai, Gusti Allah niku rahmate jembar. Ojo dipersempit. Ya Allah, kula tak melu ngaji ben ngopo? Ben napa jenenge daganganku laris. Ya Allah, kula tak nderek ngaji ben kathah sing dandan ten kene kula. Iku mbatesi rahmate Gusti Allah. Akhire apa? Akhire kadung rame ora gelem ngaji. Efeknya gitu. Dan hanya dapat ikut tok akhirnya. Dapat itu tok. Tapi nek diniati krana Gusti Allah, wah semuanya enggak usah dibatasi. Insya Allah Gusti Allah akan memberikan kebutuhan kita tanpa kita minta. Alhamdulillah winginane nyuwun sewu. Kang Ponsen mrikine ana penyakite lara. Krana ngaji bismillah diniati napa diniati njaga istiqomah, diniati ayo riyadhah bareng-bareng mujahadah. Karo Gusti Allah penyakite diilangke pasti ronsen. Alhamdulillah tinggal pengobatan. Tanpa senajan gapleki. Ngomong-ngomong golek motor, wis ditawari koncone pengen oleh pahala, jebul wis tekan kono. Lah ngene iki lak medhot pahalane kon. Ya lillahi taala. Nggih ya koncone nek pengen oleh pahala ya tulungi direwangi. Masuk, Pak. Iya wayahe pahala dipek dhewe. Jadi jangan batasi rahmatnya Allah, nikmatnya Allah dengan keinginan kita. Wis pokoke bismillah kula napa melakukan hal-hal kebaikan, hal-hal yang baik itu satu. Lillahi ta'ala. Nomor kalih niat ingsun mutabaati Rasul. Derek tindak lampahipun Kanjeng Rasul. Pasti ganjarane ditanggung Gusti Allah sawabu. Lha nek wis ditanggung Gusti Allah, wis monggo. Butuhe dhewe napa tanpa diminta niku mesti dikabulkan kali Allah Subhanahu wa taala. Wa kana mungqalabuhu ila ridwanillah. Tempat kembali kita besok ketika meninggal itu mendapatkan ridhonya Allah. Loh, oleh ridhonya Allah iki gak gampang.
Mboten gampang. Wa jannati lan surgane Gusti Allah. Jenengan pernah mikir mboten? Malaikat penjaga surga niku sinten? Ridwan. Asline selain memang itu sebuah nama miturut Ahlussunnah wal Jamaah, Ridwan itu nama malaikat penjaga surga. Kenapa apa penjaga surga jenenge Ridwan? Karena kalau kita bicara sebagaimana dikatakan oleh Syekh Muhammad Abdu, Syekh Muhammad Abdu dalam tafsirnya Syekh Muhammad Abdu ini rata-rata takwil. Takwil itu mencari makna terdalam, tidak hanya makna luar. Kenapa surga penjaganya jenenge Ridwan? Karena orang yang masuk surga pasti dapat ridhone Gusti Allah. Gusti Allah, gak ono critane mlebu surga gak diridhoni. Ridhone ku Ridwan, Ridwanillah. Ono. Jadi gak mungkin jenenge penunggu surga, nggih. Penunggu surga kok jenenge mboten Ridwan gak mungkin. Ora iso. Ngaji kok pahit. Pahit. Iso. Pahit. Ngaji wae dadak ben asik kok masalah. Nek rada-rada pas ki Fauzan. Soale wong sing mlebu surga niku mesti wong sing bejo terbahagia. Mulane beliau wonge kalem, apian. Bejo. Sopo sing nglarani atine Fauzan, Kang Fauzan ora mlebu surga. Pauyan bil jannah. Fauzan bil jannah. Lho iya. Kang Bejo. Jadi nama-nama itu dikasih. Lek utut kowe ra epol. Jadi Ridwan itu tidak hanya sebuah nama seorang malaikat tapi juga isyarah bahwa kita bisa masuk surga itu pasti karena ridho Gusti Allah. Lah apa mlebu surga tanpa ridhone Allah gak mungkin. Gak bisa. Cuma persoalane ridho ten mriki, ridho tenanan apa besok ten. Lho nek ridho besok ten piye leboke surga tapi gak tahu nggak akan ditemui oleh Allah dalam tanda kutip. Jenenge Fauzan wis apik. Ya, apik. Lah kok misale ora tahu mangkat wong hadir misale. Karo Gusti Allah dilebokke surga kek kepeksa, ora? Hadir. Ora irang kok men irang. Ojo karep irang kok ojo karep. Oh, itu kan dari sinyal. Karo Gusti Allah wis mlebu wis hadir kok kira. Tapi orang dipethuk, orang dipedhui. Tapi pasti dapat itu Allah. Wa jannatihi surgane Gusti Allah fi jiwarillah. Lho mulane sambungane mesti fi jiwaril. Masuk surga dengan ridhonya Allah yang bila suhtin bi ghairi suhtin, tanpa dibendu, tanpa ono sifat kepeksa dalam tanda kutip. Niku mesti ada di sisi Allah. Mesti di surga akan berjumpa dengan Allah. Wa khiratihi dipilih oleh Gusti Allah. Dipilih oleh Gusti Allah. Mulane al khairu khiratullah. Kebaikan segala jenis kebaikan itu khiratullah. Pilihannya Gusti Allah. Maka kalau kita melakukan kebaikan lillahi ta'ala semata-mata karena Allah, pasti akan mendapatkan apa balasan berupa khiratullah, pilihan Allah. Lo kalau jadi hamba pilihan, masya Allah kuy istimewa. Jadi hamba kok hamba pilihan. Pilihannya Mas Deli itu ora patah istimewa. Pilihannya Gusti Allah jelas istimewa. Sampun detek ngene. Nek wis dadi pilihane Gusti Allah itu termasuk hamba yang selalu dijaga, mahfudun. Hamba yang selalu bahagia dan beruntung, fauzanun. Masyaallah. Dan hamba yang selalu mendapatkan ampunan Gusti Allah, gufronun. Kabeh kuwi mau minas solihin, kabeh kuwi mau isih anak buah Pak Soli. Pak Soli. Ora nemu ya to kok. Oh iya. Ora nemu ya to.
Mulane sampeyan iki tetep derek pas muni kita muga dadi hamba yang solihin. Jadi hamba yang solihin itu pasti melakukan sesuatu karena Gusti Allah. Wah ngaji ngantuk kaya apa sesuk berangkat ke pasar tetep krono Gusti Allah, ora krono peti karo garwane mboten. Krono Gusti. Oh. Hati Ridwan. Terus kenapa penjaga neraka kok Malik? Gusti Allah itu kan Maha Kuwasa. Ngira? Allah itu sangat berkuasa. Malik Yaumiddin, pemilik hari pembalasan. Ngira? Hari pembalasan itu kapan? Ten akhirat. Tegese dibales ten neraka. Kone wis nang neraka krana Gusti Allah Malik Maha Kuwasa. Allah berkuasa menetapkan kita naudzubillah selamanya di neraka atau memindahkan kita di dalam surga. Wono wong yo gak tau ngibadah urip nang alam dunya. Tapi mboten nate maksiat. Kan bingung ki, ora tau ngibadah gak tau maksiat. Ki cara nyuwun sewu. Sing ditekoki ponsen mesti bingung. Untung Gusti Allah mboten maha bingungan. Kira Gusti Allah mau bijak, halim. Karena dia tidak pernah beribadah, karena dia tidak pernah beribadah dan tidak pernah maksiat, akhirnya tetap dilebokin neraka kalau Gusti Allah. Netral ya. Tetap dimasukin neraka. Loh kenapa dimasukin neraka? Wong gak tahu maksiat. Karena tidak pernah beribadah. Tapi krana yo gak tahu maksiat ki mau. Dhek nang neraka iki akhire napa? Nyebut ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Dikir ngoten terus. Gak tahu ibadah sholat gak tahu. Tapi dikir terus. Dikir. Artinya apa? Di alam dunia pun pasti hamba niki sering berzikir sehingga dijauhkan dari maksiat. Cuma memang belum beribadah. Tapi sedelan neraka sing Gusti Allah dadi iren-irenan. Lho gara-gara ya Hanan, ya Manan, ya Qadimal Ihsan, ya Hanan, ya Manan, ya Qadimal Ihsan. Wih, terus diwocok. Dia gak kepanasan. Boten kepanasan dan nyongko dia itu tidak di neraka. Husnudon kan gak ngerti ora tulisane ente di neraka, gak ana tulisane ngoten niku. Neraka itu kan kita nggak tahu. Mbok anggap senjenengan misalnya menyun sewu nang neraka njuk ngerti ana wong disiksa ketok, mboten privasi masing. Sing ngerti kan Kanjeng Rasul ketika Isra Mi'raj. Tapi jenengan mosok kok gateke wong liya. Misale naudzubillah kita disiksa Gusti Allah. Gak mungkin aku disiksa Jajal Mulyanto luwih parah ora disiksa. Gak iso. Nek kuwi tenan. Lho iya. Bisa deh kok. Tenang kok. Gak mboten saged. Boleh sing ngendi sapa ora? Wong lagi tenggene ngalam maksar. Ceritane sono ngalam maksar kan sesuai dengan amal kita masing-masing. Ono sing kelelep gara-gara keringete krana panas. Karena kita sering bermaksiat. Ono sing nyuwun sewu. Wong wedok tiyang estri kok sering membuka aurat di dunia, no alam masyar udah ora di pakaian. Apa sempet awak dhewe masih, wah aku suka delok artis Korea sing ora muslim. Waduh. Kan mesti udah. Ya gak sempet, wong dhewe ya disiksa ibarate. Nggih. Lah dia ketika itu di neraka fokus wirid ya Hanan ya Manan ya Qadimal Ihsan. Lu gak krasa, ngertine gak nang neraka, ngertine nang surga. Kok sedon Gusti Allah. Wah, kira Gusti Allah ngene. Wah, anjen cah iki gemblung. Ya. Wis yang penting wis batal leboke neraka ben ora ngiri, ora garing ngiri makhluk liyane ibaratnya saking sifat adile Gusti Allah. Wis krana dhek ora tau maksiat, nang neraka ya wis ora mempan panase krana wiri. Akhire dipindah leboke surga. Dipindah dilebet ke surga. Lho cerita-cerita ngeten iki
Niki kan cerita dari orang yang mukasyafah. Orang yang bisa yang terbuka difoto oleh Gusti Allah sehingga bisa mengetahui, diberikan pengetahuan yang lain tapi melewati mimpi akhirnya ditulis. Wah alam jenengan percaya apa ora, ini menunjukkan bahwa surga neraka kuwi ya wis ana penghunine mungkin. Oh dhewe ora ngerti. Nggih ra? Karena surga neraka sudah diciptakan. Nek gak percaya jajalo sing aku kandhani. Wis tekan kono. Sinten sing meh buktekke. Lah ngono ya to. Ora kok. Bolang rono wae kok. Mangke wis tekan kono kok penak ngabari. Oh ya, nek gak penak ya ngabari. Wah, gak penak Gus, surga gak ono. Korek misale yo kabari. Dia jadi di korek 3. Mulane Malik semua itu pemiliknya Allah. Allah Maha memiliki, Maha menguasai. Terserah Gusti Allah medi piye-piye lah. Makanya kita tidak boleh membanggakan amal ibadah kita. Terlalu membanggakan seakan-akan kemudian karena kita melakukan kebaikan kita pemilik surga. Gak krono nganggep awake pemilik surga akhirnya menyalahkan yang lain. Mula cerita sing bolak-balik kula baleni niku. Wong kelas Abdul Qadir di nganu wong mendem. Ngira, Abdul Qadir ditangkleti. Syekh, kira-kira aku mendem saiki iki iso gak? Suatu saat napa? Menjadi orang seperti panjenengan sing alim ibadah, sing alim dan waliullah. Dijawab kali Abdul Qadir, ya sangat memungkinkan wong Gusti Allah niku Maha menguasai dan Maha berkehendak. Barang diwalik kali yang mendem niku. Lah berarti jenengan yo saged sok di akhir hidup kaya aku dadine. Nangis Abdul Qadir. Kayak sadar oh iya. Kelase wali nangis. Namun awak dhewe kadang ki nglakoni apik sithik kaya-kaya sing duwe surga. Mboten makane melakukan sesuatu kebaikan itu harus lillahi ta'ala. Untuk menjaga agar lillahi ta'ala itu jangan sekali-kali kita melihat sesuatu dari covernya. Burung tentu wong sing klambine putih ya to petise ireng jenenge api. Kuwi terus wong api urung tentu. Wis jenenge Fauzan api, klambine putih, petise ireng, apa tasbih gudi. Halus. Tasbih bisa salah. Iku durung tentu apik misa. Iso wae luwe apik. Bisa. Burung tentu nek jenenge Mulyanto. Kira. Kok klambi kotak-kotak. Kopi ae wis bulak. Burung tentu dhek iki wong elek. Iso wae. Elek. Tenang. Kaya iku setuju kabeh to. Iso wae wong apik. Jangan melihat sesuatu dari tampilan luarnya, dari covernya. Kadang awak dhewe ini kan sithik-sithik menghukumi sesuatu dari tampilan luar. Akhirnya suudzon. Nah niku wae. Lakukan sesuatu niat lillahi ta'ala dan mutabaati Rasul, mengikuti Kanjeng Rasul. Jangan batasi kebaikan itu dengan keinginan kita. Insya Allah Gusti Allah bakal balas sesuai kebutuhan kita meskipun tanpa kita minta. Allah sawabuhu ala Allah. Wa anna man qasada ghairallahi wa amila li ghairillah kana sawabuhu wa jazaa'uhu inda man tasanna ala wa alahu. Jika kula panjenengan sedaya melakukan sesuatu karena seseorang meskipun itu kebaikan, Allah tidak akan membalas. Jare Gusti Allah jaluo balasan marang wong sing mbok pingini. Mas Yanto nglakoni apik ngene iki ngaji ngene iki krana apa? Krana bojone.
Misale nek ora dikongkon bojone ora bakal mangkat. Berarti kan ana bojone, aja njaluk pahala nang Gusti Allah, gak bakal dikasih. Njaluk pahala nang bojomu. Iku wae ditakit kali Gusti Allah. Ditakit iki dikuatke. Miman layam likulahu. Wong sing ora duwe wewenang untuk memberikan pahala. Manusia itu nggak punya wewenang untuk memberikan pahala. Walali nafsi bahkan untuk memberikan pahala ke dirinya sendiri, memberikan kebaikan ke dirinya sendiri saja tidak punya kemampuan, nggak punya wewenang. Kok ngono mbok napa mbok gawe? Nggih, kok ngono? Anda melakukan sesuatu demi dia. Jangan. Lakukanlah sesuatu demi Zat yang maha memberimu meskipun engkau tidak meminta. Mintalah kepada Zat yang selalu ada di sisimu ketika engkau sendiri. Mintalah kepada Zat yang selalu menyayangimu meskipun engkau selalu bermaksiat. Buktine apa? Dhewe maksiat saya diwehi sehat. Dhewe maksiat ndonga nyuwun tulung muga-muga ditutupi kemaksiatane isih ditutupi karo Gusti Allah sehingga kita dihormati. Jajal kemaksiatane dhewe dibuka karo Gusti Allah sak titik wae. Ana wong sing ketok apik. Mboten wonten apa men akhir zaman. Akhir zaman gak ana sing apik. Mboten wonten sing maksum soalé. Kok maksum? Mahfud lho ora ana dadine ponsen. Lho iya. Gagal maksudnya iki. Mulane ten mriki di napa ditakit iki sindiran keras niki. Nek nglakoni perkara apik kok ora krana aku. Berarti kasare ngono Gusti Allah. Wis njaluk kok kono. Sing mbok krononi. Sampeyan melakukan sesuatu karena siapa? Njaluk kok kono. Padahal dia layam liku lahu walalinaf. Dia enggak mampu memberikan kemanfaatan bahkan untuk dirinya sendiri. Doron wala naf'an yo gak bahayani yo ora manfaati, maitan wala hayyan. Ora iso mateni, ora iso nguripi. Wala nusuron, ora iso bangkit ge ngono kok demi dia. Hanya dia. Makanya apa meneh kok sampai dia saja enggak mau melihat kita kok kita melakukan sesuatu demi dia. Ojo Kang Wi. Apa ge? Akal. Iya. Lakukan sesuatu demi Gusti Allah. Ya oke lah pertama lantaran dikongkon garwane kon ngaji. Ya diniati siji aku ngaji krana Gusti Allah nomor kalih ben iso dadi imam sing sae kangge istri. Dari rumah. Aku seneng minuman. Seneng kalau bujuni ini. Ojo malah ngaji krana larian sumpek delok bojone. Nah niku mboten sae. Wa khoso lan ngususake sinten? Wa khoso lan ngususake. Wa khosolan ngususake karo maknane ten mriku nglekar-nglekar mboten napa-napa. Nek saya di kowe teko nyaman, piye nyamane lah. Kene mbiyen pondok iki wayahe maknane yo ngono ana sing nglekar, ana sing piye. Pulau. Sampai kitabe pilet tok isine tahu kok. Musim poso ngaji basu. Ora ngantuk mesti. Pagi-pagi. Kula kene poso ora tau ngaji manggon ngarep iki. Isin. Mesti losor ngene kitabe ya. Anu iler tok. Ya mboten napa-napa, pokoke diniati ngaji ngilangi kebodohan. Insyaallah lah pinter. Dhewe ra iso pinter, putrane insyaallah pinter. Mesti. Wa khosolan khususake al hijrata ing hijrah. Sapa alaihi sholatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mimbaini syairil a'mali. Saking sekerine pira-pira amal ngibadah. Saking sekerine pira-pira amal ibadah. Tambihan krana ngelingake. Tambihan krana ngilingake. Lobang sili malih. Wa khoso lan ngususake al hijrata ing hijrah. Sapa alaihi sholatu wasalam sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbaini syairil a'mali. Nggih. Saking sekerine pira-pira amal ngibadah. Tanbihan krana ngelingake utawa krana dadi pepeling alal kulli ing ngatasé sekabehane bil ba'di kelawan sebagian tegese itlaqul kul min iradatil juz. Itlaqul juz min iradatil kul berarti. Sing dimutlake niku sebagian, hijrah niku kan amal ibadah, salah satu dari amal ibadah. Nah, tapi yang dikehendaki adalah semua amal ibadah. Tanbihan alal kulli bil ba'di. Li anna minal maklumi krana setuhune saking kang maklum. Ya anal maklumi krana setuhune saking perkara kang maklum. Krana setuhune saking perkara kang maklum. Ingda ulil afhami mungguwe wong kang anduweni pemahaman. Tegese wong kang cerdas lho ya. Mungguwe wong kang anduweni pemahaman anal ikhbaro yang setuhune ikhbar yang setuhune khobar atau hadis iki mau lho ya. Khobar hijrah di awal hadis sing wingi jelaske niku lho. Iku laisa iku ora ana apa ikhbar iku khoson iku tertentu utawa khusus bil hijrati kelawan hijrah. Balua balik utawi ikhbar iku amun iku umum fi jami isyarail islami ing dalem sekabehane pira-pira syariat Islam. Bal huwa amun balik utawi ikhbar iku amun umum fi jami isyarail Islam ing dalem sekabehane pira-pira syariat Islam. Dadi ten awal winginane niku kan kena apa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kira tapi lanjutane kan famangkanat hijratuhu ila Allah. Kena apa kok sing disebut hijratuhu kok mboten mungkin apa sedekah utawa mungkin apa malih apa selain sedekah misalnya infak utawa husnul adab dan lain sebagainya lah. Kenapa saya disebut hijrah? Karena hijrah itu yang dimaksud itu bukan hijrah khusus sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah. Tapi ini umum. Hijratuhu ila Allah. Jadi kalau kita melakukan sesuatu lillahi ta'ala itu berarti hijrah ila Allah. Tapi nek dia melakukan sesuatu bukan lillahi ta'ala, hijrah bukan lillahi ta'ala. Kebaikan apapun itu. Contoh, komul misalnya berjilbab terus muni hijrah.
Kok Mulkiru, Mulyanti maksudnya. Mulyanti. Mbak Mulyanti ini misalnya gak tahu berhijab awalnya, gak tahu jilbaban. Kemudian Mbak Mulyanti ini akhirnya pengen jilbaban. Saiki kan ngono wis diarani hijrah. Oke lah, secara pemahaman luas bisa. Tapi persoalannya dia pakai hijab, pakai jilbab itu benar-benar lillahi ta'ala apa mboten. Kalau lillahi ta'ala fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, berarti lillahi ta'ala. Wa mutaba'atur rasul sawabuhu ala Allah, pahalane wis tanggungane Gusti Allah kabeh. Tapi nek hijrah kuwi mau memakai jilbabnya, berarti Cik Mulyanti mau memakai jilbabnya itu krana apa? Bar ngono meh buka butik jilbab. Ya, Mulyanti kerudung. Nah, misalnya koyo ngono. Hijab. Dadi hijabe ana gambar tulisane M Mulyanti. Akhirnya kan laris. Oh, ini Cik Mulyanti yang hijrah akhirnya apa? Bikin butik pakaian muslimah syar'i. Tujuannya ben apa payu laris menaikkan ratingnya kuwi mau. Ya fa hijratuhu ila mahajaro ilaihi. Maka nanti apa yang dilakukan itu kembali pada niat di awal. Ya mungkin kalau Gusti Allah diwehi laris, tapi di awal bar kuwi di blondrok-blondroke. Nggih. Soale napa? Lha niku wau. Wong ten mriki mau wis ditegeske bahwa jazauhu indaman tasonna alahu wa ra'alahu tapi la yamliku lahu wala linafsihi. Pahalane dari Gusti Allah wis karena awakmu melakukan kebaikan bukan karena saya ya wis kono. Ya luwih ten mriko tapi dia tidak mampu memberimu kemanfaatan bahkan untuk dirinya sendiri. Nah, hijrah niku sing dimaksud adalah jami syara'i. Segala syariat, segala kebaikan. Makanya butuh konsistensi. Butuh terus menerus istiqomah. Lah istiqomah iki gak iso. Awak dhewe terus diarani, wah aku istiqomah ndak bisa. Istiqomah itu ada sinau. Istiqomah itu adalah belajar terus menerus. Butuh kontinuitas. Gak iso seminggu ora leren misalnya. Senin sampai Ahad ngaji gak tau absen terus diarani wah aku lho istiqomah. Mulai ayat ihdinas siratal mustaqim itu harus tanya kepada saya ini mustaqim. Gak iso. Istiqomah. Wong sing gak iso istiqomah. Abot. Nah, abot. Kebaikan itu lebih baik sedikit tapi istiqomah daripada banyak tapi ora iso istiqomah. Soalnya dihitung-hitung oke sing sithik istiqomah. Ngapalke Quran. Misalnya sedina nek mung 4 ayat ya wis 4 ayat terus. Kadang nek mood iso sampai pirang-pirang lembar gak mood blas ora ngapalke. Lha iku repot niku Mas. Wah, kira gak mboten saged konsisten. Nah itu istiqomah. Dhewe bismillah. Wong seminggu ya mau ibaratnya secara umum seminggu 2 kali malam Sabtu malam Ahad. Bismillah sinau. Kondisi apapun itu. Mumet sirahe bismillah, waras wis to. Enggak usah bingung. Bismillah. Yakin tapi syaratnya. Syaratnya ya yakin. Coba seneng, coba susah berangkat. Coba seneng, coba susah berangkat oke lah. Coba seneng sing angel. Ngira? Coba seneng sing angel. Nah niku. Dicoba seneng angel. Mula amit nyuwun sewu para ulama riyin. Imam Syafi'i niku nate. Beliau nggadahi istiqomah pokoknya sinau. Punya majelis. Ben bar subuh beliau mesti ngaji kali jamaah ten majelis ten kali santri. Suatu ketika wonten tamu ten gene Imam Syafi'i.
Lah dilalae bar subuh ngajak jagongan. Kali Imam Syafi'i ngeten, "Ah, di ngapura nek meh jagongan ayo melu ngaji ben mboten gagalke latihan istiqomah." Mula kiai sing saged praktekke niku jarang. Ya salah satu kiai muda sing saged praktekke niku Gus Bahak. Makanya beliau tidak mau nek disowani tengah dalem, ndak ganggu keistiqomahan. Nek ana tamu ayo melu ngaji sik. Mangke nembe sowane teng kene, nggon ngaji niku bare ngaji. Nggih ta? Soale mangke nek wis wonten tamu siji diterima ketika beliau viral mesti kuatah sing pengen sowan. Akhire nek wis sowan ngoten kuwi malah ganggu istiqomah. Iki wonten sing mengikuti jejak beliau tiap sore mulang ngaji. Ki Alif, ya. Aku ngono meh diganggu syuting barang. Ben jogo istiqomah ngaji karo bocah cilik. Ini godaan cilik-cilik. Awan. Itu godaan. Meskipun panen melon, ojo sampai ganggu ngaji. Iya, oh durane durung panen kok kawi ya. Ya, panene nembe melon. Oh, melon. Oh, duren. Suma aku lu mongko kari-kari ngucap sapa ingsun. Bayi musonep tegese. Sadurunge kula waca, monggo diwaca riyin. Inten. Wa qasal hijrata. Kak Tati. Gas. Wa qasal lan ngutusake al hijratan ing hijrah. Sapa alaihi salatu wasalam dinten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini syairil akmali saking sekirane pira-pira ngamal ibadah. Tanggihan krana ngelingake apa dadi pepeling. Ala kulli ing ngatasé sakabehe bibadi utawi sebagian Lawan sebagian. Di anna minal maklumi kronos tubule saking perkara kang maklum. Inda ulil abhami mungguhe kang duweni pemahaman. Anna ikbaro ing satahune khobar iku laisa ora ana apa ikhbar iku koson khusus bil hijrati kelawan hijrah balwa kosong khusus balik utawi ikhbar balwa balik utawi ikhbar iku amun umum fi jami'i syara'il islami ing dalam sekabehe pira-pira syariat Islam. Lancar ngoten isane. Sumakul mongko kari-kari ngucap sapa ingsun. Iklam meruhono sira. Waruhono, ketahuilah. Iklam waruhono sira. Ayuhal muridu. Wong kang ngambah dalane Gusti Allah. Soale al murid iki maknane man salakat tariqon ila Allah. Ayuhal muridu apa mau?
Wong kang ngambat dalane Gusti Allah. Ai atolibu. Atolibu ai. Atolibu tegese. Tegese wong kang nyuprih ridhone Gusti Allah. Wal mutawajjahu lan wong kang DP madhep ngersaning Gusti Allah. Wal mutawajjahu lan wong kang DP madhep ngersane Gusti Allah. Lho murid niku thalib tegese mutawajjah. Aragibu kang demen kang seneng. Nggih seneng napa? Seneng nyuprih dalane Gusti Allah. Seneng lakoni kesaenan, seneng ngaji, seneng sedekah, seneng ngapiki bojone, seneng membahagiakan. Nggih apa malih sapa wonge sing membahagiakan keluarganya di bulan Rajab, insyaallah bakal ditikelke karo Gusti Allah napa rezekine dilipat gandakan. Ya bunga engko bar kok kene mulai kok kene nggawa salah siji-siji. Ya Salah dhewe. yang tawehi salah. Oh no. Sedekah. Iklam annaka setuhune sira khina sa'altani ing dalem nalikane njaluk sapa sira ing ingsun. Dadi iklam wau annaka setuhune sira khina sa'altani ing dalem nalikane njaluk sapa sira ing ingsun an aba'asa ing yen to ngadirake, ing yen to apa nekake. Sapa ingsun ing yen to nekake sapa ingsun ilaika marang sira bisaiin kelawan suwiji wiji minal kalami saking kalam tegese kalam niku si napa Al-Qur'an soale al-kalam niku napa lafdzun mufidun bil wadai lafat sing mufid berfaedah bil wadai dengan unsur kesengajaan bil lugha Arabiyah. Lan disebut kalamu al-mansub kang dinisbahke ilaiya marang ingsun. Iku nek misale Gusti Allah, kira. Tapi niki kan akul niki sinten? Ingsun bae musonef. Maka al-kalam di sini mboten Al-Qur'an, tapi kitab iki maksude. Kula bangsuli malih minal kalami saking kalam tegese kitab iki. Al-mangsubi kan dinisbahke ilaiya marang ingsun saking tawadhuke Mbah Kyai Musonif sampai nopo? Sampai beliau ketika menulis ini, beliau mengatakan, aku lho nulis iki iku krana nomor 1 apa krana jenengan pengen dituliske napa aturan-aturan, dalan-dalan, tanda-tanda untuk mendekat kepada Gusti Allah. Padahal jane ya mboten. Jane niki kan memang keilmuane Mbah Yai Musonef, tapi beliau saking tawadhuke sehingga mengatakan saya melakukan ini bukan karena keinginan, tapi karena jenengan yang meminta. Itu pun beliau tidak mengatakan ini karangan saya, tulisan saya, tapi al-mansub ilayya. Tulisan iki lho dinisbahkan ke saya.
Saya itu menulis bisa, tapi tulisan yang bagus ini dinisbahkan ke saya. Artinya ngono, misale senajano Ponsen kuwi ganteng, misale dia mengatakan aku ki jane ora ganteng. Ning krana wong-wong nyeluk aku ganteng, berarti ganteng kuwi dudu aku tapi dinisbahke ning aku. Lah maksudnya ngoten niku. Tawadhuke masyaallah. Isih nomor kalih tawadhuke meneh ki apa? Lam yahdurni ora bisa nekake, ora bisa teka. Lam yahdurni ora bisa teka ing ingsun minhu saking kalam apa ma arahu. Apa ma barang arahu kang ningali sapa ingsun ing ma. Lam yahdurni ora teka ni ing ingsun minhu saking kalam. Minhu saking kalam apa ma barang, apa ma barang arahu kang ningali sapa ingsun ing ma. Arahu kang ningali sapa ingsun ing ma. Munasiban. Munasiban iki dadi apa iki? Maf'ul sani. Aro, kira. Munasiban ing nyocoki. Munasiban ing nyocoki lima marang barang. Munasiban ing nyocoki lima marang barang anta hale utawi sira iku bisa bilihi anta utawi sira iku bisa bilihi iku dalan ngarepake kalam bisa pilih tegese iku perkara sing dikarepke dari kalam. Anta hale utawi sira iku bisa bilihi iku dalane ngarepake kalam. Maksudnya ngeten. Mbah Musona ndawuhi kalam yang bagus ini, kitab yang bagus ini yang dinisbahkan ke saya. Itu masih belum bisa menghadirkan sesuatu yang mencocoki keinginan dari panjenengan. Jadi misalnya Misale Kang Ponsen nulis kitab, hasil kitab ini wau Kang Ponsen ngendikan ngeten, kitab iki sing tak tulis iki, kitab sing tak tulis ini tidak bisa memuaskan permintaanmu. Padahal kitab niki wis kitab sing sae, kitab yang komplit, kitab yang baik, tapi beliau masih mengatakan kitab ini belum baik, tidak bisa memuaskanmu. Waqat ra'aitu lan teman-teman nyoto sapa ingsun. Waqat ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun. Waqat ra'aitu lan teman-teman berpendapat sapa ingsun ngono ae. Akhirnya beliau duweni pendapat apa ya? Mikir ngono ya. Waqat ra'aitu lan teman-teman mikir sapa ingsun. Maknane padha kabeh jane, pase tapi. Waqat ra'aitu lan teman-teman mikir sapa ingsun an uqayyida ing yen to naleni sapa ingsun. Naleni sapa ingsun fusulan ing pira-pira pasal. Wajizatan kang ringkes. Tastamilu kang mengku apa fusulan wajizatan. Tastamilu kang mengku apa fusulan wajizatan ala sayin ing atase suwiji-wiji min adabil iradati
saking pira-pira tata kramane iradah tegese pengen ngambah dalane Gusti Allah. Bi ibaratin kelawan ibarat salisatin kang sederhana. Wakile Simbake Musonep menulis kitab ini dengan dibagi menjadi beberapa pasal yang ringkas dan sederhana. Yang mana di dalam pasal tadi menjelaskan tentang tata krama orang yang menghendaki pengen bener-bener napa mencari ridhone Gusti Allah. Wallaha lan ing Gusti Allah as'alu nyuwun sapa ingsun ayang fa'ani ing yen to paring manfaat sinten Allah ing ingsun. Wa iya kalan ing sira wasairul ikhwani lan sekerine pira-pira sedulur. Bima kelawan perkara yuriduhu kang anugrahake sinten Gusti Allah ing ma. Yuriduhu kang anugrahake sinten Gusti Allah ing ma alaya ing atase ingsun min dalika saking mengkono-mengkono madkur min fusulan wajizatan. Min dalika saking mengkono-mengkono madkur min fusulan wajizatan. Wa yusiluhu lan muga-muga nyampeake sinten Allahu ing dalik ilaiya marang ingsun mimma saking barang hunalika kang tetelep ing dalem mengkono-mengkono panggonan akhirat. Akhirat ten mriki disifati hunalika soalé dianggap isih suwe tur adoh. Hunalika niku lebih jauh daripada hunaka. Hunaka Pak Margino, berarti Pak Gino ada di sana tapi dia masih kelihatan. Nek hunalika Pak Margino berarti Pak Gino tidak terlihat. Dia di sana, mbok di sana ten pundi. Hunalika. Mulane akhirat disifati hunalika. Hunalika kang tetep ing dalem mengkono-mengkono panggonan akhirat Fahuwa mongko utawi Gusti Allah iku hasbi iku nyukupi ing ingsun. Iku hasbi iku nyukupi ingsun. Wa nikmalan saapi-apike apa sapa alwakilu pelindung. Bahwa mongko utawi Gusti Allah hasbi iku nyukupi ingsun wa nikmalan saapi-apike sapa alwakilu pelindung. Di akhir mukadimah ini Simbah Kyai Musonef berdoa kepada Allah supaya apa? Memberikan manfaat. Kitab ini memberikan manfaat kepada beliau dan kepada kita semua. Juga bisa Allah memberikan anugerah baik kepada Simbah Kyai Musonef maupun kepada kita yang mempelajarinya sehingga mulai dunia sampai akhirat. Nah, ini jadi ulama nek nulis sesuatu itu mesti disertai doa. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.